Alhamdulillah sampun sowan menika Mas Klitik kalian Mas Kluthuk. Dasare dalu menika sangat istimewa. Jenengan rawuh busanane wah jan Prabu ketok resik. Dasare Mas Klitik piyayine putih, ngagem apa kuwi jenenge surjan sing rasukane warna putih, nyatane dadilan edi penine kaya ngono. Nggih sedaya menika namung nut lakuning tetembungipun piyayi-piyayi ingkang sampun dipun tanamaken. Nggih. Sampeyan niku anu, lek piyayi putih ngagem napa niku beskap warna putih ngoten niku ketok resik tenanan. Ing paningal panjenengan nggih. Masih jenengan wong ireng iso gawe putih jan kaya madu mangsa. Nggih ampun sia-sia ajeng kados pundi menika lak nggih. Nyuwun pangapunten lho Den. Panjenenganipun nggih sedaya menika nut lampahing crita. Ngoten lho. Mboten kula nyuwun prisa. Nggih dawuh. Penjahite jenengan iki sinten? Nggih tasih keluarga piyambak. Lah jenengan teplek apik. Lah kok kegedhen lho. Sampeyan iki lak wis tak kandhani, paling tidak ki menyesuaikan ya ngewehi ukuran ngono lho. Paling ora nek tangane kedawan, nek kowe ora gelem diukur ana ya tanganmu terke ning Ponorogo. Ngono. Oh dijak kandhal kok iso bingungke wong. Nggih nuwun pangapunten. Sedaya menika lak namung nglampahi to Mas. Mungkin lho disawang nang YouTube ora penak, pelawak ngangge daster lho ora. Niki yen kula dandani apik kaya kula becik. Njur mangke lak sedaya mboten wonten ingkang ketawis awon. Nggih, dados kudu ana sisi baiknya dan sisi jeleknya. Sisi baiknya teng kula. Sisi jeleknya. Ah niki lho. Dadi adil, ngoten lho. Janipun nggih kula dandani apik niki. Nggih ming laire ora kalungan usus ngoten mawon. Ya kalungan usus tapi usus kirik lho aku biyen. Ya aja nesu ngono wae kok nesu ki lho. Nyuwun pangapunten Gus. Nggih. Alhamdulillah mundi dawuh saking Eyang Tama. Kasengguyung keng putra sedaya dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Mengeti ambal warsa beliau Eyang Tama ing tumuju wonten ing yuswa ke 80 taun. 80 taun. Nggih, 80 taun. Niki mugi-mugi kemawon yuswa ingkang sampun dipun lenggayang. Insyaallah saged awet momong putra wayah sedayanipun. Insyaallah sekali melangkah sedaya putra lan keluarganipun pinanggih berkah lan barokah. Allahumma amin. Niki lho Mas. Kula panjenengan niku dipun kanthi pun paringi mandat sebab menapa beliau itu klasik. Ngoten lho. Yainipun nggih klasik. Mula kula kali Mas ingkang dipun dawuhi kaya-kaya kepanggih kalian mbah kula utawa kakung kula. Niki wae nggih. Mengko ora ketemu karo wong liya ngoten rasane nggih. Mboten. Mula Mas kula kandhani iki acarane apa sampean ya kudu ngerti. Ya wis lho. Kok mbok degek-degeke apa? Ben ketok gagah napa? Ya klambine gedhi ping tak cilik. Loh, ora paling tidak kan tahu. Ya ora lah, pokoke bangga, seneng aku bengi iki. Pripun? Ya silaturahmi karo warga masyarakat kene. Lah nggih, iki lak ulang tahun. Ulang tahun Mas ayo. Nggih. Ambal warsane Yang. Atuh sing wis adat lumaku terus ndongake apa yen mantene lak selamat menempuh hidup baru. Lah ya. Ya lek ulang tahun niki ya meng ndongakne biasa to, Bos. Muga-muga panjang umur. Ah kuwi apik. Tapi yo aja dawa-dawa. Lho. Kepiye ta iki? Penak dongamu iki. Lho ning dindinggon ki lak mesti mugi-mugi panjang yuswa nggih Mas. Lah ya. Panjang umur ning mung sak madya aja dawa-dawa. Lah terus. Mergo lek dawa-dawa ki besok bakal nyiksa raga. Kok iso tekan kono? Lho iya. Ndongak niki panjang umur sak madya, aja dawa-dawa mergo nyiksa raga. Umpama kowe sing ulang tahun, kowe tak dongakne muga-muga panjang umur adalah umurmu ngantek 180 tahun. Kamangka menungso ki secara umum fisik itu semakin tua akan semakin berkurang. Leres. Kowe 120 tahun wis ngepleh-ngepleh tenaga wis ra enek turu ning amben. Delah muga-muga kowe ngantek 180 tahun, kowe sing 60 tahun lemah-lemah tok. Priya bosok kowe. Iki jane kepiye? Ya ora? Ya ning ya bener. Lah iya. Bener. Dongak niki panjang umur mung sak madya, aja dawa-dawa mung sak kuating raga. Loh, Brak. Go. Nah, Bapa utama yang tama, muga-muga ya panjang yuswa mung sak kuating raga ben besok ora bakal nyusahne keluarga. Loh, lah iki lho kok omongane cetha iki panganane apa bocah? Iya. Apik lho kuwi. Loh, mungkin lho Mas. Berarti padha sing mbok omongke antaraning jodoh rejeki pati. Derajat marang sumendening Gusti. Nggih to Mas. Berarti padha. Apa kuwi? Rejeki ingkang nibani, ya ta? Pati ingkang mangerteni, jodoh ingkang maringi kuwi lak dumununge wonten Gusti to Mak Cange. Leres, nggih. Berarti sing mbok omongke ya padha. Tegese apa kuwi? Lho.
Rezeki sing nibani berarti lah Gusti Allah sing maringi. Kuwi salah kuwi. Lho kok salah meneh iki lho. Lah jarimu mau ya manut aluring raga. Kabeh Gusti sing maringi ning menungso diwajibne budidaya. Lah iya, rezeki sing nibani. Lah lek menungsone ra kerja, ayo ning omah tenguk-tenguk Gusti sing nibani bro bosok kowe. Ora kerja ya bener to, Pak. Iya ora? Doa ya usaha. Ya doa ya usaha. Doa Ora mung jagakne nibani rezeki saka Gusti. Lah lek kowe men jagakne kaya ngono, eleh rezeki sing nibani Gusti lho. Kowe tenguk-tenguk ning omah ra metu, 3 wulan tak jamin kuru bongko kowe. Ki jane dulur apa musuh jane? Loh, dulur ya dulur, tapi secara adu argumen oke Mas Ayo. Loh, berarti semua itu ada jalurnya Mas. Iya lho. Kudu budidaya, kerja, ben oleh dhuwit sing barokah. Orang gegem tangan. Orang gegem tangan. Wah, cocok berarti iki. Lho, ngono. Kudu begar. Ya ora. Wah, lah kowe bleset. Dadi Iyalah. ora kok kudu Gusti sing nibani Oh, berarti tengok. lek rezeki kudu nyambut gawe, budidaya. Wong ubet bakale ngisong liwet. Ngisong liwet. Gremat-gremet Waton selamat, griyak-griyak. waton kecanda, alon-alon. waton kelakon. Apik iki. Wong Jawa ngono kuwi lho Mas. Pati ingkang mangerteni. Berarti Gusti ingkang mangerteni pati kula lan panjenengan antarane umur kuwi mau. Pati Gusti sing mangerteni ning menungso kudu ngati-ngati. Lho. Lek kowe mung jagakne Gusti sing mangerteni, eleh kowe nyabrang rel. Paribasane kowe ndek prinsip Gusti sing mangerteni. Lek nyate mati aku yo mati, lek nyate ora yo ora. Kowe nyabrang rel pasane 10 panggah bongko kowe. Wah, lah iya. Nalar lho. Ya ora? Masuk akal. Ayo. Ayo masuk akal yo iwang ngono. Ora kok ngewangi sing bener omongane Masmu kuwi. Lah nek sing bener iki nyapa dadak ngejak aku barang. Lho, kowe pancen nggih blong-blongan ditek-itek ning kene iki badhe apa mungkin. Kowe lek ngomong Gusti sing mangerteni, kowe nyabrang ora kan gedhe kono. Eleh ora sedadak noleh kiwong noleh nengen. Gusti Allah sing mangerteni patimu. Kowe nyabrang ndelujur. Ayo, lek ora tabrak Bris Jaya ora pedhot dasmu kowe. Bris. Ya ora. Ora. Iya. Dadi iki pati iki Gusti Allah sing mangerteni, menungso ya kudu ngati-ngati. Ya nek menungso ora iso kok nyabrang blunus nyabrange menungso mesti tolah-tolah. Betul atulen lho mripate ning ngarep kok. Lah ning samping. Pitik kuwi. Karo jaran. Iya. Ya ora? Iya. Lah iya. Berarti nek antarane rezeki. Rezeki menungso ya kudu budidaya, Pati. pati iki menungso ya kudu ngati-ngati. Berarti sing ketelu jodoh ingkang maringi padha karo Gusti. Tegese apa kuwi? Wong kuwi nek wis jodoh arep lenggah ning kuwade mesti ketemu marang tresnane. Sing ngomong sapa tak tapokne lambene kuwi. Lho. Ngene lho, para sepuh aku ngewangi sithik, ora Sinten? ngewangi ora. Ngene. Sing jenenge jodoh ya, najan dipalang ana segara jembar, Nah. gunung Dura kaya apa, Nggih. yen pancen pangeran memastikan itu langsung dadi jodoh, ora bakal kurang dalan. Jodoh tetep pangeran ingkang Berarti nempake. dadi jodoh mesti linggo ning Kuwade. Kuwade. urung mesti. Nyatane akeh wong lanang wedok dadi jodoh linggo ning kuwade saiki ya pegatan. Pegatan tik piye iki? Lah mbuh urusane dhewe. Kok teko aku. Kene mboten? Heeh. Lah nggih, urung mesti lek jodoh kuwi linggo ning damparing keprabon utawa kuwade sing darani jodoh. Urung mesti sing darani jodoh kuwi besok bakal digawa tresna siji lan sijine nganti tumekaning pati. Kene mboten? Nggih. Jodoh ki urung mesti, Mas. Nyatane pacaran enek lek 5 tahun, nyatane yo ora dadi yo enek. Kuwi sapa? Ya ora? Pacaran 5 tahun ra dadi. Oh enek. Sinten? Aku. Waduh. Katane yo aku iki pacaran 5 tahun ora dadi yo enek. Karo bocah ndi? Loh, cah tulung agong lho. Loh. Lah gene ra mbok teruske. Wis dipek karo wong liya. Loh. Lho kuwi omongo sapa iki lak streaming. Dalang ngono. Loh, dalang ndi? Jawa Tengah. Loh. Lah terus sing mbok mantan pacar sapa? Nang kene wonge. Loh. Lah ya sapa kok iso? Iki lho. Oh, iki jledek iki ya iso. Sing ngomong jodoh sapa? Iya, iya. Nyatane pacaran 5 tahun yo ora dadi. Masyaallah. Nyatane yo ora dadi bojone Mas Cahyo kun tadi. Lah ya mesti ngono. Ana- Ora bakal jenis sinden kondang ayu kaya ngono rabi karo gemuk. Loh. Lah ya bener, Mas. Apa enek kok wis ninggal gemuk malah oleh stempet. Stempet iki tempet raimu kuwi. Dalang padane stempet. Lah wong nyaine putih kaya oleh setempet iki lho. Stempet rek. Stempet kira anyar yo putih. Ora bleset. Kowe oleh golek contoh liyane oleh. Ning aja nyampluk karo keluargaku. Oke. Saya Sampeyan perkara jodoh ngomongane bedane jodoh karo bojo Nah, monggo. Ning ora usah nyangkut-nyangkut keluargaku. Kula niku lek ngewehi contoh wong liya niku sak kala niku ya lek wong liyane iki trima, lek tersinggung. Betul. Sekarang ada undang-undang IT IT utawa penyinggung Apa jenenge? perasaan orang lain. Perbuatan tidak nah, menyenangkan. perbuatan tidak menyenangkan. Aku lho. Ya ora Mas. Kene mboten ada undang-undang
perbuatan yang tidak menyenangkan. Piye ono undang-undange? Enten undang-undange. Daripada saya gawe hal yang seperti itu contoh wong liya, lebih baik kan saya memberi contoh saya sendiri toh, Mas. Ya bener. Dadi undang-undange apa? Aku dhewe. Perbuatan apa? Tidak menyenangkan. Nah, mongko kowe menyangkut Bu Kesi, mongko aku wis rabi karo Bu Kesi, anakku wis 4. Kowe nyenggol Bu Kesi padha karo perbuatan yang tidak menyenangkan untuk diriku. Nah iki Kata pasal sampean kena iki. Kata-kata iki lho. Apa? Kata-kata yang tidak menyenangkan iki berarti garis besarnya jenengan iki cemburu. Upamane cemburu ya memper wong kuwi bojoku kok. Lah iya, lah nek wis dadi hake jenengan nyapa sampean lesu. Lah pancen dadi aku, kenapa kok ungkit-ungkit mau nyatane masa lalu tur kuwi rong kelakon. Kowe nanti kowe. Aku tak ngalih kuwi urusanmu wong loro kok. Aku ya tak golek gandingan liya ngono lho. Biyene combene ya kowe lho, combe. Ambene elek. Ya bener. Kan kowe contoh kula dhewe, Mas. Ketan ya ketan. Ya ta? Lah ya. Heci ya heci. Lah ya, heci. Mantan ya mantan, saiki ya saiki. Ngono lho. Tidak perlu harus mengingat hari kemarin. Yang perlu kita ingat hari sekarang. Karena ngono. Kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, besok adalah jawaban. Ngono lho. Karepku ngene iku. Nah, aja nesu. sampean ki nuwun sewu. Ini Eyang Tomo itu menginginkan situasi yang membahagiakan. Lah ya aku ngene contoh iki bahagia lho. Bahagia iki. Bahagiamu apa, Jajal? Ketemu karo mantanku bahagia. Lah. Balik rono to. Ya, Mongko karo adike wis diarahne ngrembug Mbah Tomo lho. Nih. Kenapa nyerempet-nyerempet ngene Bu Kesi? Mongko aku wis anak-anak papat sing siji melu rene. Lah nganti kaya ngono kuwi lho. Nyuwun sewu Mas Yoyo. Nyuwun sewu, pun stop. Ndak usah kowe milih ndi? bukangan. Ayo. Lah milih aku sesuk ning Solo, lek milih Gluk-gluk ya sesuk ning ngono, Baben apa ning Budi kono. Ayo. Wah, jenengan niku kejeron kok, Gus. Lah kowe ngakase ora dibelani kok bojone kaya. Anu panjenengan dawuh Kula mawon. belani, kan gawe parian riyen. Nggih. Klemben-klemben roti-roti. Wis tau. Biyen-biyen saiki ya saiki. Kulino. Jenengan iki ngasih peluang dulu to, Gus. Cemburu. Kowe ora gemeden ndasmu. Ah kepiye-kepiye iki nek jeneng ini kan wis sampean ki nerak pager rahayu ning liyan. Sing nerak sapa? Iki kan pengalaman yang dahulu. Ya paling tidak kan histori yang kemarin jangan sampai kamu keluarkan di dalam pagelaran. Tapi yang buka Facebook mesti metu ya. Buka Facebook? Iya aku mbiyen dolan. Iki Lho. Ning ndi, Bos? ning ndelopo mangan bakso karo Nyapo kan delopo bareng kok iso. Masane nyun pangapunten lho, Gus. Saiki lho diklarifikasi Bu Kesi. Mergo sing mirsani iki ning YouTube barang Piyai Ewon lho Bu Kesi. Apa sampean nate gandeng karo wujude super tetra ngono kuwi? Ayo. Terangno. Ya, iki lek ra enak, iki enak lho. Kok kalau aku super tetra. Lah ngopo, Mas? Nyatane oleh yo dumek asine. Domek ku obat gatel e. Padha ae kok iso. Biyen piye Bu Kesi asline piye? Men ora kemlelet kluthuk kuwi ora. Jujur mawon iki nggih. Jujur, Pak. Jujur. Jujur yang awakmu yang. Nyelukmu kaya ngono. Rupamu kaya wit jati ngono iso. Timbang lupamu kayak tisu magic ngono. Gak nggih kuwi. Jujur lho, Pak. Tapi aku ya sungkan iki dipresani Pak Harimur. Oke lho. Panjenenganipun rawuh Oh, mriki Bapak Harimur sekali. rawuh. Iya. Nggih. Nggih. Ora perlu sungkan diaturke. Kan ora mungkin ta awakmu gandeng karo kaya ngono kuwi ora mungkin ta. Dadi terangno, men kuwi ora kegeden rumangsa. Ning panjenengan lek kula jujur mpun duka lho nggih. Sampun nesu. Lek kula jujur panjenengan sampun duka kalih kula. Ya mbuh engko ae. Nyatane piye? Riyen to, Gus, jenengan nglenggono riyen. Ya ora Biar ngono, tahu duduk perkara nanti bisa Iki sumbere diklarifikasi. permasalahane kakangmu kuwi lho. Kowe kan iso golek dagelan liyane yen Pak Bak ya teko nang kene. Nyun pangapunten, Mas. Apa? Panjenengan kalau ngendikan ngoten saya tidak bisa menerima. Lah ngopo? Apapun bentuknya kalau namanya grup itu harus solid. Terus Harus piye? solid. Pertanggungjawaban kita membuat satu grup itu harus senasib serumpun sepenanggungan. Solid. Ning kudune lak kowe iso ngarahke to kaya ngono kuwi. Tidak Omonganmu. bisa. Biarpun ini sejelek apapun tetap saya pertahankan. Sebabe. Oh, aku mbiyen yo nutupi dhek yo. Nah. Lihat aku. Kok nutupi aku? Lah yo kenten ngiler to cangkemmu. Nutupi apa? Wis tuwek barang ngiler sih anu. Sariawan. Sariawan opo kecilik kok ngileran lo. Ketok yang gandeng anggere mau lek. Ojo guyon. Bu Kesi ayo. Eyang Tomo ki Arek yo. jauh Bu Kesi, ayo. Nggih, nyuwun sewu Mas Cahya Kuntadi. Menawi lepat kula nyuwun pangapura ya, Mas. Kaya bodoh ayo. Nggih. Sejatosipun pancen rumiyin nalika kula tasik SMA. Ya ya SMA. Awakmu. Awak, kowe meneng kok. Sing ngomong ben iki ora Cile. melu ngoceh ae ora. Ayo. Kula nate gandeng asmara kalih Mas Kluthuk. Riyen kula jaman liburan wonten Ngentrong, wonten Pantai Popoh mriko
kalih Mas Kluthuk dipapak wonten griya kula. Dadi sampean ya romantis mlaku wong loro ngono. Bukes sih. Sampeyan yo mlaku gandengan wong loro ngono. Inggih, Mas. Masalah lek disawang paduan mendhi kaya widodari nggo trimo sampeyan. Mboten menapa-menapa. Kan aku mbiyen ngene lho, Pak, mikir kaya ngene iki. Dadi pacare dagelan, rumangsaku besok dadi bojone dagelan kuwi uripku mulya, ayem tentrem, senadyan to Mas Kluthuk. Lho, piyayine kan nyuwun sewu, ora pati mbejaji. Rupane kulite ireng. Terus sing rapati bejaji mbok diomongni lho. Kulite ireng nyuwun sewu, wajanipun radi mancung. Neng saestu kula niku malah seneng. Mergo napa kula mikir, uripku besok bakal selamat selama-lamanya. Bojoku ora mungkin disenengi karo wong wedok liya mergo sing rupane ala kaya ngono. Neng aku asline ya seneng karo dheweke Mas Cahyo. Nyuwun ngapunten nggih, kula gandeng sampun 2 tahun riyen kalih Mas Kluthuk. Lho kok lho. Wis to ning kono ae ora asah endi. rene kowe pancal raimu ini. Terus Bu Kesi selama 2 tahun nih yang kamu lakukan apa saja? Loh, Wah, Bu Kesi duduk kowe, Bu Kesi lho. Wah ora. Keprok ora. buka-bukaan los lho, Bos. Sing nang pantai lho. Sing nang pantai rong dina rong bengi ya. Sampeyan kena angin laut masuk angin terus tak keroki metu nomere iki lho. Sepo. Rumangsamu kok arepe golek nomere kok. Mbok kerok gegere kok. Loh, kula senadyan to kalih Mas Kluthuk menika gandeng 2 tahun, ning cara pacaran kula niku pacaran jarak jauh. Dadi ora tahu ketemu. Ora tau ketemu. Lah, berarti ora tau ketemu kowe. Lho, Ngono ning gleleng kowe kok kemplalet kowe. tapi video call. Iki tahun piro rong enek video call tahun semono kuwi. Video truk. Kale ra enek ganti truk kok biasa truk. Mangsamu. Lambene elek. Apa ada video truk iki lho. Lah sing enek call truk enek. Ayo, oke. Keten lho Mas Cahyo. Enek Mas Is lho ning kene. Ayo, Mas Es Koko. lho, mari es lho. Lihat ta? Iki ta. Wis ngiluran. Iya. Ora tahu bener iki. Lek mbok celuk Mas liyane iki malah lek aman iki malah mbok celuk Mas Wondo. Lah Malah dijak mancing kok malah. Nyektosipun lak namung bumbu. Nah. Tidak ada kenangan sebagai umat dipun Gusti. Nggih, Bos. Kabeh menungso kuwi mesti nggawa kenangan. Terus? Mula kenangan sing elek ayo ditinggalke, kenangan sing apik ayo digedhekke. Nggih ngoten niku. Mula kaya dene keluarga besar Eyang Tomo. Nggih. Ini mempondasi dengan kenangan-kenangan yang menanamkan dengan penuh kebahagiaan. Betul. Mula putranipun Mas Kris dan Nggih. sedaya putranipun. Menika hobine off-road. Nah, Menika Off-road ya apa? off-road Apa ngene iki apa? numpak jeep lho. oh dadi olahragane apa itu? Off-road Nek bojomu olahragane apa? outbound. Pemaja tebing. Ora. Lah outbound ki lak menek nggon tebing. Outbound ki out ki metu, bound ki utang. Dadi bojo ki hobine metu golek utangan. Lah karo biar istri backlist kok. Saiki wis dibuka mangsane. Mulai yang ke-80 tahun, Gus. Nggih, leres. Insyaallah Eyang Tomo Nggih. tansah pinayungan berkah lan barokah. Amin. Ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Insyaallah dalu menika ngentekke ragat golek nikmat Leres. ben adoh saka laknat, slamet saking donya akhirat lan boten kesupen nyuwun syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lho Gus, kula sedaya namung ngalap berkah. Nggih. Yen wis kabeh kuwi kedadian kaya ngeten iki, ayo menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan di dalam menjalin silaturahmi dan persaudaraan. Leres. Ngoten. Nah niki ngeten gandeng Nggih. panjenenganipun Bapak Hari Leres. Wuryanto rawuh. Nggih menika Bapak Mongko adatipun panjenengan menawi rawuh teng pagelaran nggih. menika kelangenanipun namung caping Caping gunung. gunung. menika termasuk bapak kula, Pak. Sapa-sapa kok bapak iki lho. Mbok yo piye to? Wong ki saiki aja sok ngaku-ngaku. Loh, aku Akeh wong sing ngaku-ngaku njur tundane malah njlungtrungke. Ngene, Pak. Mbok ngomong apa anane wae. Pak Harimur ki kaya aku ki kaya Bapak Harimur kaya bapakku. Nggih. Tapi Pak Harimur ki mbuh ngaku-aku anak, mbuh piye aku ora mudeng. Tapi kan ada ikatan ya, hati. Tapi secara hubungan saya kali Pak Harimur itu ada hubungan emosional, Pak. Oh, berarti
cara leh tresnani ya tenanan. Rasane cedhek ngono ya. Mboten hubungan emosional tuh Pak Harimul lek petuk kula niku kudu emosi Mang. Dadi kudu nesu dadi. Ora nesu piye wong dalang wis nesu karo sampean kok. Kok jenenge kok dalang bojoke mesti nesu karo aku. Berarti leh mung gandeng kurang. Tahu tak culne malah nyolongi apa-apa. Ah, ngomong iki ya. Kok iso. Cobi pripun Gus? Lah niki wonten dawuh saking Hyang Sutomo. Nggih, Pak Tomo. Saking Mbakung Sutomo. Kakung menika. Nyuwun lagon Caping Gunung. Menawi pareng dipun tembangaken kalian Bapak Juwari. Wah, akeh tak kira tebak-tebakan kala Bapak Juru Kunci. Juwari. Mas. Kok yo seniman ki sing anu lho, sigap Ya, tanggap. ya. Lah yo Dengan situasional ngono lho. aku ketanggapan. Pak Juwari mawi renan penggalih dipun aturi tindak. Monggo. Siap. Sampean sing wis pirsa. Pak Juwari diaturi tindak saking Sasana Palenggahan. Monggo dumateng Pak Juwari. Seniman kok monggo tok iki. Kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang ampun gati. Kaya MC tenanan ngono lho, wibawa. Kunjuk Tata bahasa gedekne toh, masyaallah. Wibawa to. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Juwari. Kunjuk dumateng Cengkoke lho, cengkoke lho. Kurang gedhi. Kunjuk Mikir cedhake. kunjuk Nah, ngono. Gedheke sithik Mas ben ketok ngeng. kunjuk Iki mendekati bahasa ketok. Coba sedikit lagi. kunjuk. Ya iki lho, cedhake mikir gedheke suarane. Har. Alah, kok iso. Natap mik lho. Untune natap mik lho. Lho kowe sing salah dumike, contonge. Kok iso. Layak mik kuwi tayang kabeh lah kaya ngono. Aku nggo mic dhewe lho. Aku nggo mic dhewe nyadari, ora teges keminti ora, nyadari aku. Nyadari pripun? Ababku ra enak. Ayo coba. Panas-panas mlaku nggih hormati Pak Juwari. Dumateng Pak Juwari mugi-mugi panas-panas kalih mlaku. Nggih. Kowe iki jan salah ngene lho. Tak wari. Nuwun kawigatosan. Kunjuk dumateng penyanipun Bapak Juwari. Kasuwun jegar saking Sasana Palenggahan kaderekaken ungelipun panas mlaku sedaya para wira pradonga sampun cemawis. Mugi-mugi ndadosaken renang penggalih sedaya pamiarsa ingkang rawuh dalu menika sedaya bapa lan keluarga ingkang sageta dados tumujune para pinisepuh. Aku bakal iso katon dicet. Tek ora kek omongan dhewe ora ngono. Aku iso. Maka Bapak Juwari Panas-panas mlaku. derekaken kanca-kanca para wira pradonga. Ya. Aku iso ketutne ya. Ya. Bareng-bareng Bapak Ibu menawi Kyai Medion Setiasa kalian tembang. Maka Pak Juwari, maka. Panas laku orang tua payung sekali diseret lama ane lampu Surabaya geger musiknya Madiun Jakarta jadi rukun tetap harmonis. Matur sembah nuwun. Pak Juwari. Leres. Dawuh saking Gus Eyang Cahya, Tomo. Eyang Nggih. Tomo, kasuwun kersa caos pisumbang swanten. Ngoten. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu para tamu sedayanipun, Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi Nggih, sak nggih. Kukuban. Alhamdulillah paring wekdal nderek nyengkuyung regengaken pamundutan saking Bapak Sutomo Nggih. ingkang dinten menika ambal warsa ingkang kaping 8 dosa. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan sehat. Amin. Putra wayah sedaya Amin. sehat, Amin. paringi rezeki ingkang kathah berkah barokah
kangge amin amin ngibadah. Alhamdulillah alhamdulillah barakallah. Pak Juari ingkang bawa panjenengan nggih. Ngoten. Nggih, ingkang jengling kula kalian Mas. Nggih. Ming. Nggih. Nggih, sewu. Nggih. Miming. Ngagem pendamping menapa piyambak? Nggih. Bet piyambak mawon. Oh ngoten nggih nggih. Malah gobias mengki. Mboten napa-napa wong sekolah lak mesti butuh penyemangat. Nggih. Dijengkleng napa mboten? Jengkleng. Oh nggih no. Oh nggih. Jenengan ingkang bawa ingkang jengkleng kula Pak. Nggih, nggih nun sewu. Prayogi menika. Kecap. Saben bengi nyawang kona Oke. Menawi panjenengan mirsani Mas kula nggih pondene remen penggalih panjenengan mboten Pak. tetep remen mawon. Alhamdulillah. Tetep sinten mawon remen. Mekaten ugi kula ugi remen kalian panjenengan Pak Juan. Anu, sok munjuk jamu mboten Sinten panjenengan? jamu? Iki Nggih, kagem napa raosipun napa raganipun Pak Juari. Nggih. Sok munjuk nggih. Sok munjuk. Ah, niki mumpung ngeten Mas. Nggih. Mbok bilih panjenengan ngersaken cem-ceman dagelan saged panjenengan beto mangke. Ngoten. Nggih, Sok niki dipundi? lebokke toples sok. Mboten apa mboten? Nggih, kula dhewe iki dicem seminggu malah kulit kula glodok. Ladalah. Ladalah. Menika lah sada kok ladalah. Lah sada kok ladalah. Niku banyolan kula lah sada. Nggih. Yen memajang Nggih. Nah, ngene nak. mung karo Sing dhuwur. janur kuning. Sing dhuwur. Kok ora iso sing energi ki ngopo to? Wong lanang kok ming lentah-lentuh tok ki lho kok iso. Wis benake jarik gemagus lho model saiki. Mbok sing los ngono ora mriyayi ngono nyapa to? Kok iso. Ing atase jarian ning isor nggih kaos kaki ireng. Ancen yo kulite ngene. Lah sada. Nggih, senes ladalah. Kene lho kowe nyapa to ning ndi nggone ombo Pak Juari itu sudah papan kok iso. Kembang wae Mbok nangeti. Kowe iki malah kaya wergul kok iso. Ben kaya padi kucing. Arti kucing bianguwe kok iso. Ya kuno. Nek masuk. Oh, mantep tenan iki. Oh, awet. Iya. Iya. Mun sewu Pak Juari. Swantenipun sae lho Pak Nggih. Juari ini. Nggih ngeten iki sing diarani budaya selaras kalian nata wira pradangga nggih ngeten. Napa? Ndokku yo sakit. Lah kok aku ya sik arepe matur karo Pak Juari kok iso. Langsung mak. Madhep ngarep no, nyapa madhep buri. Kah. Madhep ngarep. Kak. Nek ngarep lak roh, nek arep tak enggati roh, ngarep. Oke. Disawang. Nah. Yo. Oh, ah. Ye. Lah kowe iki yo apa? Dadak mbok kecup barang lho. Barengnya kamu hasrat ya. Utluk. Tali iso Ngapa sih Pak Juari nggih? Ngapunten. Gojek Pak Juari. Tadi Pak Juari. Ngapunten Pak Juari, ngoten niku polahe dagelan-dagelan ngoten niku. Mbok yo nglenggake Pak Hari. Wong Pak Hari iso lenggah dhewe tak lenggah nyapa ya.
Tegese menghormati Pak Hari ngono lho. Lagi ngoten lho. Lagi ngriki Pak. Monggo Pak Jumadi ri. Pak Jumadi. Anu Pak Jumadi. Pak Jumadi koyo bakul kaset Kediri. Jumadi kaset. Mati kaset. Wayang kulit. Pacitan. Apa? Pacitan. Aku kalah. Kok nek Janaka karo Cakil kok dansa lho. Lagune dangdut kok. Zaman saiki aja sok seneng gegeran. Nah, Janaka karo Cakil iki biyen gegeran tapi ini dipersatukan karena berbhinneka tunggal ika. Nah, menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI. Nah, Janaka karo Cakil nyawiji akhirnya ngedekne pabrik helm Cakil. Oh iya bener, Pak. Nek Cakil mati sing gawe helm Cakil sapa? Heeh, helm Cakil ning ngene tukune Pak Jumadi kaset. Termoga Pak. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Neng Kediri tuku ketan Pak Juwari, suarane enak tenan. Ya kono. Ela Oh ya tadi. Bone dipangan uler. Ela elo Wong bodho aja ngaku pinter. Ela elo sawone dipangan uler. Ela elo Sing api tuku sawung pitik lurik tuh ngendok pira. pitik lurik ning ngendok siji. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku ra gelem ngaji. Alah pitik lurik tuh ngendok pira. Pitik lurik ning ngendok loro. Bojomu purik tuh sebabe apa? Bojoku purik mergo aku dadi bodho. Pitik lurik tuh ngendok pira. Pitik lurik ning ngendok 50. Bojomu purik tuh sebabe apa? Bojoku purik mergo aku wis raraket. Alah pitik lurik tuh ngendok pira. Pitik lurik ning ngendok selawe. Bojomu purik tuh sebabe apa? Mau bojoku purik mergo aku ra cinta dheke. Alah pitik lurik ngendok pira. Pitik lurik ning ngendok 1 juta. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku wis ra cinta. Alah pitik lurik alah ngendok pira. Pitik lurik ning ngendok 1 juta selawe. Bojomu purik tuh sebabe apa? Bojoku purik mergo pitik double silite. Lah kok dobel silite? Lah pitik ngendok 1 juta selawe pun bledek kok ndi. Ya tak tekan ya. Iki lek sing marahi lanjenengan orang ini dadi ngene, Pak.
Tak nggih lailo brang nyapa. Pak Juari. Niki dagelan sanggit, Pak. Jenengan nggih lailo bablas kok kene. Tukang yo. Mbok seneni mangsa. Kuwi familine Pak Tomo kok iso diseneni lho. Aku nek nganti Mas Krisna syukuran teng Surabaya sampean ra ditimbali. Ora Mas. Mas Krisna iki arepe kagungan kersa syukuran so. Yang dalam Sidoarjo. Dalam Sidoarjo. Terus nanti ora dicakrono piye sampean? Nyusul. Lah nusul ora ditanggap kok nusul iki lho. Bayar sapa mau ditanggap kok? Loh, yo sumbangan penonton 2000 lan. Makane monggo Pak Juari. Niki lho Pak, kersanipun sekeca Pak. Pak Juari dengerin Pak. Natyan wadon sarwe warna ditresnani ranu mangsa tepuk tangan untuk Bapak Juari. Kanca-kanca, terima kasih partisipasinya Pak Juari. Langsung. Dek jaman perjuangan. Dek jaman perjuangan. Anak lanang ikan tak omeni. Nek saiki ana
sembah nuwun dumateng Bapak Juwari yang sampun pareng dana swanten nglegani penggalihipun nenggeyang tama. Nah menika ugi wonten awala Mas Gritik. Dipun maos. Nggih. Cobi mbok kula rencangi to, Den. Nggih, monggo. Ya, Mas. Iki mesti kokolan lagunya. Lah yo jenenge aku lak wis ngancani Pak Juwari. Ganti sampeyan. Aku ki Kesanipun tubinantu, Gus. Nggih. aku ki saya tuwek ki mripatku saya blawur aku ki. Aku Aku kira gawane wong ki yo ngono kuwi. lek kok cedekan ngene iki ra ketok aku ki. Ya terus Lek kok kadang ngene ya kita ya blas ya no. nyuwen-nyuweni wektu kowe iki. Pancen ya ben dawa nang bal. Saking Pak Slamet Riyadi nggih. Oh iya. Ketua PWRI Kabupaten Madiun, anggota DPRD Kabupaten Madiun mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-80. Yes, semoga panjang umur, sehat, berkah barokah. Sembah nuwun Bapak Slamet Riyadi. Konjuk dumateng Ki Cahya Kuntadi menika wonten tali asih 800.000. Saking kula Bapak Slamet Riyadi saking anggota DPRD. Bener wong ki mau nang jero ketok kandel kok Mas Gritik kok. Nggih. Lho kok piye? Kok Iki dibuka ampun. sing buka sampean to iki mau? Lho, mungkin panjenengan ngoten kok. Wes sing nyekel sapa ki mau? Lho, mboten kenging ngriku njan pundhut yen ta? Ora eneng nang kene sik utuh sik kandel mata ulung sampean ora. Nggih. Ini Ku ki kleru tulisane. lah wong ya tumiba wonten pangkone Mas Cahya lho. Ayo. Tumiba tapi iki useme rendeng kok ketetesan blobor apa roh. Tulisane. Niki lho panjenengan waos to, Gus. Kuwi amanah lho. Nggih, menun sewu niki saking Bapak Slamet Riyadi. Anggota DPRD. Ketua BPR nggih, Kabupaten Madiun, anggota DPRD. Menika kejawi mengucapkan selamat kagem Mbah Tomo, Ambal Warso yang kaping 8 dosa menika tali asih 800.000 kagem Ki Dalang sak rombongan. Mosok lihat ngapusi. Nggih, matur nuwun. Pangapunten, Gus, pangapunten. Iki amanah lho iki. Nggih. Ning nganti ana sing neka-neka wani ndelikke ngono dipangan karo anak bojone dadi penyakit lho kuwi. Nyambut gawe iki pados berkah, pados slamet. Gen awet ya aja sok seneng. Kowe iki jak omong-omongan iso. Oke, kleru tulisane. Kok kleru pripun wong jelas 800 gitu, Gus. Nggih leres. Nggih. Wong 800. Kowe lho golek apa kowe lho? Lah kuwi duwe mbok gawa. Ayo ndang diwenehke. Mek 500 sih. Wong yo seratanipun lak leres menika. Nggih aja seneng anu to ngelongi nek jatahe kanca ora ngono kuwi ora pareng. Pak Dewan itu yang menjadi wakil rakyat yang selalu memprioritaskan hak aspirasi masyarakat. Ora mungkin ora kondo tenanan ki. 800 kok iso dadi 500 ki lho. Mbok picek to 500 to. Kowe mandi omonganmu lho kowe. Ah wong duit wis nggawa sampean kok. Tanamkan jiwa transparan, kejujuran ki penting. Kowe dadi dagelane gelem ngapusi dane dadi pejabat kowe. Ayo, 800. Ayo, aku dagelan paling jujur sak kecamatan. Sing beto duit wae sinten? Aku. Ah berarti sing tanggung jawab ya sampean. Mbok sumpah to 500. Ora, wis. 800 mau. Aja disudo 300 to senengane kaya ngono kuwi ora. Sampean ki lho. Mas. Jare uripmu ki hablum minallah hablum minanas. Lah ya. Kudune ya karo sing kuasa ya taat karo masyarakat ya tetep taat. Nya, 800. Kok 500 lihat ngapusi kancamu. Aku ora apa-apa ra mbok wehi. Ning ki lho sing melek suwi utuh ki lak ya dipikirke. Monggo peparing saka Pak Slamet lho kuwi. Ayo. Ora. Pak Slamet Riyadi piyayine bijak kok iso ora. Ayo. Piro kuwi? Piro? 500 sih. Tulisane 800. Mula aja celinti santanganmu ki. Aku arep mbok suwek ya rene apa-apane kok iso. Wong dhuwit wis mbok gawa. Pak Slamet. Niki timbang kula dikeroyok jan tambah 300 to Pak. Basa njaluk melas to ya. Tak paiti kowe ketoke duwe pawakan utawa duwe multi talent pengemisan kowe. Gak mati. Pakdemu apa yang kon ngemis to kowe. Oh ngono ya manut to iso. Ora manut piye kok. Wong ki dudu hake. Enggak Mas. Piro iki? 800. 500. 500. Tapi gak ngeten lho Bos. Saya itu menanamkan jiwa seniman yang saya yakin bahwasanya jenengan itu adalah dalang yang selalu menanamkan kesejahteraan dalam hidup berkerawitan berkesenian. Budaya. Berkebudayaan. Nah, berkerawitan. Kerawitan. Aku malah ngene. Terus Dalang. Berarti senasib serumpun sepenanggungan. Rekoso siji ya rekoso rekoso kabeh. kabeh. Berarti ditumrot ora bedak-bedakne di dalang, di pengrawit, di sinden, di sound system. iya.
Adil maksudnya adil. Iya loh. Keadilan itu tidak harus di kepemerintahan aja tapi di pagelaran juga Ya, harus dong. ada keadilan. Iki kudu rata. Dadi Iki. adil iki ngene iki. Sinden ya 100. Sinden. Ora beda. Mas Cahyo iki ora beda. Orang nyawang nominalnya tapi Ora kebersamaannya. nyawang posisine dan Iya. profesinya. Iya, kebersamaannya. Son, tukang son. Son Nah, iki penting. roto. Sithik ning rata. Mana Mas son? Ngono. Lah iki, Sampean. lho. Lah sampean di Oh iya, aku di. lah ngono. Lho, lah sampean tok. Lah ndi ki Dalang kakakmu? wis sinden wis yoga wis. Ngambil satu saya. Nah, Ya. nah ngene adil aku wis lho. Lah Lah pundi aku? Lah, piye ta sampean iki jane? Ah, sing adil. Iki jenenge adil, harus adil. Lah, iya. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ngono. Lah sampean? Lho ya aku tiga. Anu ngeten Pak, timbang tolong itu 100 mawon Pak, 100 tok. Malah dermis ngising-ngisini. Balik rono neh lho. Apene. Nggih, pundutanipun derek panjenengan. Ugi menika saking wayahipun Mbah Kung Sutomo. Nggih, nggih. Mas Kevin CS. Nggih. Kevin. Lagu Podang Kuning matur suwun saking Eyang Sutomo. Nggih, nggih. Ugi menika saking Ketua Paguyuban Purna Bakti Guru Kecamatan Geger, Bapak Suhadi. Atur dumateng Eyang Kung Tomo, selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga sehat selalu dan panjang umur, banyak rezekinya, barokah. Nyuwun gending klangenanipun Mbah Kung gubuk asmara Podang Kuning ingkang jumeneng Ratu Podang Kuning Mbak Umi Hafifah. Nggih, menika Mbak Umi Hafifah menika Ratu Podang Kuning. Pas nek bocahe sakmene iki dadi manuk manuk Ratu Podang Kuning nyelerek ngodok iwa menika Ratu Kenari. Oh iya, Mbak Lina. Nggih. Kok manuk nglarani? Nggih, Ratu Kenari menika nggih. Mbak Menika Mbak Birgita menika Ratu Cak Ijo. Oh, menika ratu. Ratu Murai Batu. Menika Ratu Perci. Terakhir Menika Jalak Uren. Jalak Uren yang gerbar mangan nelek. Kowe iki sing mbok goleki ya pas kono kok iso. Ah, menika ratunipun Turwok. ya nduk Umi Hafifah jumeneng iki sampeyan sing dikersakne karo Mbah Kakung, pelangenane Mbah Tomo. Iya, jumeneng mi. Ya apa ngono. Gejer karo Mas Kluthuk kono. Kene, Mi. Jajan karo aku ya Mi. Nggih, Pak. Pak Gundulmu ya. Tapi ya, Om. lah jenengan wis sepuh. Ya kowe iki nglenggono to. Sepuh ki disesep minangka iso apuh. Dadi celuk Pak ki kon bupak, celuk Mbah ki kon tambah. Ya aja maido bocah sakmene wong ya kacek umur ya adoh kok iso. Mbok kon ngenom-ngenomke. Mbok nyadar diri, mawas diri ngono lho. Ya. Ngono. Kowe iki kowe kene tak omongke ratune Jalak Uren malah. Lah, menika sampan lapor kula neleh. Geles tuwekno delok. Bawa nggih, Gus. Nggih, dijangkepi pangananipun Mbah Kung menika. Ya. Loh, iki enek saiki. Lambe koyo melu minta. Malah Kowe penak kono sepi ngetan. Tan sosi tak cegat ning tengah dalan. Sampeyan yo yo. Nadian wujud temong beksi. Pelawak yo lunggah-lungguh kae ndak dirasani wong. Dikira nom kena penyakit. Ngadeg sregep. Nah, ngono lho. Wong Mbah Haji Anom Surata wis nate ngendikan, "Le, Jo, TikTok dadi pelawak itu yang aktif nyambut gawimu nek ning limbukan tok. Kok lungguh? Sing lungguh ki ben dalange, yogane sindene. Etika attitude-nya itu ada. Penting etika penting, menghargai menghormati kalau sing mirsani. Nggih. Sing bawa Jawa ini, kamu yang mentransit bahasa nasional, ben menyeluruh orang tuh paham. Ngoko ya, ngoko Jo. Nggih. Ngoko ya. Ya ngoko ya Indonesia kenek kok iso. Ngoko. Arepe piye, Nduk? Nadian wujude mung peksi. Bawa nih, Dok. Nadian wujud Dagelan kocluk kowe. temong beksi. Ngoko kenek. Ben mudeng. Senajan mung manuk. Wujude lho. Lah iya, senajan wujude mung manuk. Iki nggih mempertegas, Wujude memperjelas. nek ngoko apa? Bentuke manuk. Wong. Urung. Tenono sik to.
Ya, Duk. Gawe seneng ati. Alus manis nangsa make Alus manis. Senajan wong blulus. Kok blulus ya apa? Alus sing blulus. Masa basa ngoko alus blunus ya. Ning ngangeni. Oh ya ape. Ape. Kangen nih. Apaan nih? Pelukmu. Kok nonton kok nonton sapa? Ingon-ingon. Basa wenggan kung lana Manuk ini bersanggon-gon. Loh, wis suwe nggonku. Mengembarakan ya, mengembara ini bersanggon-gon. Oh, lelana mengembara. Bener. golek isi podang jenah Golek kancane ya kuwi podang kuning. Wah. Muteng lho. Jenare apa jenar? Jenare apa? Cedak gendul. Lah jenang kok iso. Jenar ki saka tembung Apa? Ayo, ayo. Ayo. Ada perlu dilaruh. lho wong aku ki Apa? marang tuaku dalang ora mudeng. Dalang nak karo tamu kuwi pekok. Aku ki ora tau kok terus mbok kowe peluang. Lah ya apa? Jenenge apa? Jenar ki Apa? ngomongnya Apa? J karo na. Lambemu. Kuning. Nah, Wis diomongi warna, jenar ki warnane kuning. Waduh, itu warna kuning. Lah tak tambahi ben apik lho. Mantune dalang mangsane. Oh. Kayak nyap toto. Lah hitung-hitung cara kawi. nggih. Eko ya. Setunggal, Nah, dwi, kalih, tri, tiga, catur, sekawan. ponco, Ponco menika 5. sak, Sat menika galek banyune. 6. Sat ki 6. Lem. Jajak. Guys, setunggal kali 3. Ora. Iki apa iki? Hitung. Irung. Hitung. Hidup. Iki basa Indonesia. Ya. Basa Jawane Sejane apa? dumung. Lambe basa Indonesiane? Ya mulut. Nek ngisor lambe Janggut. salah. Berarti nek mung sinau Jawa kurang. Lah apa? Nek basa Indonesiane irung apa? Hidung. Nah, nek lambe Mulut. ngisor mulut Apa kuwi? ngapa? Janggut. Salah. Apa? Ngisor mulut ki bakdo mulut, rejek, ruah, sapar. Nah, terakhir besar. Mudeng kok. Lah kok tiba tak cekel kok podang kuning. Bisa teteke mamek ngono. Bocah iki kangene ngono kuwi. Malah enak iki lho cekelane timbang bojomu. Iso pas ngono lho. Grinjel-grinjel iso pas. Iya dedek ya. nggih Pak Pak Nek. iba bunga engang Lungguh, Nek. Sing nom ngadeg kok sing tuwek. Sing lingguh ki sapa? Lah kuwi wis lungguh kok. Iki lho karpet iki teles tak resiki. Ben agar. Teles kok bersih. Teles iki dilapi. Tak lapi ben agari. tiku nyanding bisa dadi tombo Muga-muga manuke iso dadi tombo. Manuke sapa? Manuke dalangi. Manuke dalange piye? Oh, dawa. Oh, panjen kaya anu cungkok. Sebelum. Malu kan blekok. Cungkok. Malu. Kuwi naga kuwi. Nah. Linggo. Dagelan linggo. Masa ya ora entuk kelak to, Bos. Iki wong limbukan tok. Totalitas itu penting. Terus ini kepotong 5 menit linggo, iki pada karo bayari wong nganggur. Lho. Jaluk dawe yang tombo ki wong urip lak mung mampir Mampir ngelak. Lah iya nek ngelak kudu Ngombe. Nah ngono lah ya pas to.
dijiwit krasa lara. Aja jiwit liyane. Nah, Jeng Basuki mawa biya. Menungso sakean dosa wong Jawa kudu njawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Mergo ning urip ning alam donya mung mampir. Mampir ngombe. Lah iya, lak yo jelas to. Nah, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak, ajining diri saka lati. Nah, wong ngombe mung mampir. Mampir kelah. Wong ngombe mung mampir urip. Wah. Wis ngileran pekok. Modele saiki kobongan kabeh don. Lah tak gawe ngene. Ora gawe ngono kuwi ya pekok. Yo diaturake wabil khusus dumateng Mbah Tomo, ugi dumateng Bapak Hari Wuryanto. Mugi-mugi Madiun bersama Bapak Hariwur kaya podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang. Kuning adalah emas. Amin. Semoga bersama Pak Hariwur Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Yuk. Monggo tetes, yuk kendangnya Mas. Ita, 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 ita.
nembange podang kuning, delalah sing nembang ya kaya podang kuning tenan Mas Klitik iki. Leres Gus, leres. Nyambut gawe go lembukan tok ngrokak-ngrokok nyapol lah. Ayo kerja kene lho, dik. Jane kula niku ngerokok niki mung hanya 1 malam ini, Bos. Pripun to panjenengan Mas Krisna itu juga lenggahnya juga wonten Sidoarjo nggih termasuk berhubungan dengan rokok lho Gus. Nggih, rumiyin wonten sampurna. Tapi kula niku ngerokok niku, kula niku hampir beberapa tahun itu ndak ngerokok, Bos. Ngoten nggih. Iya, ya lagi bengi iki aku ngerokok mergo pengen ngerokok aku. Oh ya sok kolong ngerokok. Jane ora ngerokok ya? Enggak. Lah ngopo kok terus malih menghilangkan tidak merokok itu kenapa? Ya karena dihitung secara matematika. Dihitung secara matematika, rokok itu secara ekonomi itu kadang-kadang awake dhewe iki ngerokok sedina pirang pak ngono, yen umpama dicelengi ade iso nukokne apa-apa dienggo keluargane awake. Oh, maksudnya bisa dialokasikan liya. Iya. Umpama rokok apa, umpama sing regane sak pak regane ya nggonku meh 40. Meh 40. 40.000. Iki sedina. Nggih. Sedina 40.000. Nggih. Lek sak wulan kan paling tidak meh 1.200.000. Betul. Umpama mbok celengi setahun kuwi jumlahe kan meh 12 juta meh ya meh 15. 14 juta 200. Nggih. Ya lah. Nggih. 14 juta 200 lek mbok kok sepeda motor kuwi oleh anyar. Umpama kowe ngempet rokok setahun, kowe iso nukokne rokok dulurmu kuwi selama 1 tahun. Oh, dadi malah anu ya? Iya. Malah selamat ya? Selamat. Dadi yen orang ngerokok setahun Iso nukokne sepeda motor dulur-dulure. Nggih nang mboten? Nggih. Oh, dadi nek orang ngerokok malah iso tuku motor ya? Iso tuku rokok. Iya. Bojoku nyawet telepon diakrek. Bojone sapa? Bojo kula. Iya lah. Nggih. Iya lah. Nggih. Lek ra ngerokok setahun kuwi iso nukokne rokok. Iso nukokne sepeda motor. Niki lho, Mas. Kuwi lek setahun. Lah lek momo 3 tahun kuwi iso tuku mobil. Masya Allah. Berarti malah nek orang ngerokok iso memanage Iya. perekonomian lebih bagus ya? Betul. Berarti sampean biyen gak ngerokok pancen duwe target ngono? Lho ora. Aku meh 6 tahun iki gak ngerokok, Pak. Lho berarti lah Berarti ya wis duwe mobil barang sampean. Ya mboten lho. motor paling ora. Ora duwe. Lah orang ngerokok iki. Wong tuku rokok ora iso tuku motor iki kocok bisa duwe. Loh, maksudnya ngene lho bojomu telepon. Kerja iki lho aku nyaplak tapuk iki ngene wae. Ya aja kereng-kereng karo bojo wong ya melu ndongakne ning omah kaya. Bojo ki sing romantis. Tenono sik ya Dik, engko tak susul. Wis ta tenang ae. Tak kancani. Muah. Ngono lak penak. Bojoku lho goblok. Aku nyontoni sampean iki lho. Sik kerja. Galak. Solari aku jam 3 koma. Terus Ngarep larang ya. Nyapa? Ya. Kuncine kayak ngisor keset. aku caitane ra rasake. Kowe iki Anakku lho, Pak. Nggih. Anakku saya itu cinta terhadap anak saya. Lah mula anakmu aja cekli HP. Ya kadang-kadang tuh gini. Ki anak wedok rambutnya keriting ya toh? Ya, anak wedok. Oh iya. Mulane kadang-kadang tuh saya mengimbau terhadap orang tua. Di zaman digitalisasi ini kadang-kadang kita itu harus sebagai orang tua itu harus bisa mengawasi anak yang nyekel HP. Menyaring. Betul. Dan saya itu selalu memberi contoh, Pak. Tangi turu ki yen iso aja sampai anak ki golek HP. Seperti saya. Bener Mas kuwi. Kula niku tangi, wong-wong saya yakin kabeh ki tangi turu sing digolek mesti HP. Iya, aku yo ngono. Kan ngoten toh? Lah itu tindakan yang kurang benar. Oh, Sampean. membiasakan Saya- sesuatu yang nggih. tidak baik. Membiasakan memberi contoh sesuatu yang tidak baik. Saya itu kalau bangun tidur itu yang saya cari anak, Pak. Ora HP ya? Mboten HP. Berarti HP. cinta keluarga. Ora kuwi, mergo HP ku digawe anakku. Kuwi padha karo orang rokok kuwi mau. Tak HP colok ku- mripatmu engko Aku sih tak nggo silih-silihan kok. Iki ngebel iki maksudnya iki HP-ne ora mbokku. Gak aku wis aman. Lha iki wonten nawala ingkang tumiba wonten panggung Langsung panjenengan. diwaos mawon jenengan. Saking Toyota Agya merah. Oh, alah himbauan to iki. Oh, nyuwun pangapunten. Menika ingkang kagungan mobil Agya merah Nopol 1324 AE diminta untuk menggeser mobilnya. Plat apa iki? Plat AE 1324 Plat merah kok, plate kok. iki lho, plate iki AE 1324 CK. Plat merah kok. Toyota Agya merah warnane lho. Lah iya plat merah iki tekku ki. Kok plat merah? Plat merah. Lah wis seniman kok sak plat merah lho. Lho, pegawe ya, Pak? Lho, Pegawe apa? bojo cek montore bojo kula niku. Oh, mantane bojomu. Mobil bojoku tak gawe, mobilku mogok. Lho, lah kok iso bojomu kerja ning ndi? Pakai Pemda. Oh, pemerintah daerah. PNS berarti. Pemda pemain dangdut. Diangkrek. Plate dipilok dhewe. Katane mohon perhatiannya. Sekali lagi. Sebelum menika dipun pungkasi adicara limbuhan yang punya
plat merah, anu Agia merah, AE 1324. Oh, alah. Mohon untuk menggeserkan. Sing abang mobilnya. ki warna cete mobil. Nggih, Agia merah maksudnya warnanya merah. Nggih. Nika wonten mobil ingkang badhe medal. Oh nggih. Yuk, oke, siap. Bos. Para panitia. Nggih. Nggih. Ingkang wigati monggo derek panjenengan menapa ingkang dipun pinangkani. Ya ora wis dhewe gawe Loh, sambut lah, masane aku piye ora ngono Loh, kuwi. wis to, santai. Anu Kowe arep muni tawon nek entupe ngono Boten, to. boten. Seminggu kas ketemu neh lho ya. Surabaya. Karo kowe to. Lah, ITS Sing tak jake kitok iki. Loh, ITS aku ki alumni ngono lho, Bos. Mahasiswa kono. ITS bakul cilok ngarepe. Aku seneng kok bocah iki to meneh tokno aku sewengi lak kuat kuwi. Bocah iki kadung mut yo ngene iki. Aku tan bocah iki ngono. Nek melu Gubuk. Iki gede Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Nggih. Dalam lagunya Gubuk Asmara. Pas iki. Ayo. Ini Dagelane loro, sindane loro. Nah, nggih. Winong karo Mas Ya. Klitik, Nggih. Mbak Birgita karo Mas Gelutuk. Nggih, siap. Anu nyon berkah Pak Harimur nggih, pokoke nyon pangapunten lho Pak Harimur, Pak. Sehat selalu kepanjenengan nggih. Kula niku hanya sebagai seniman saya itu hanya bisa berdoa mereka utang budi kula niku setiap kali ditimbali Pak Harimur. Padha kali Lah kula. nggih, wong balas budine mung iso ning ndongakne to, Bos. Bener, Mas, Nggih, bener. Bales apa nyatane aku yo ora ndek apa-apa. Nggih. Nggih to, iso Kalau ning doa itu ndongak. akan lebih awet. Moga-moga doa ini moga-moga dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjang kaipun. Ngoten kok. Ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Nasib Pak awake dhewe ya gumantung Pak Harimur. Lho nggih lho, Bos. Nggih. Wah, dhewe niki mek malu sing nanggap ae dhewe niku. Ini Dek coba Dek. Ya. Ayo, wis. Dek Winong sama Mas Ludo. Nyapa to? Tak kalau bil kita iki. Saya aku. Dek Bir sama Iya. Om Klitik. Dek Anu, Winong Dek, sama Mas Dek. Ludo. Iya toh Pak. Bir. Gimana Pak ini Pak? Anu bir sama sana, saya tak sama anggur merah. Kuwi Birgita ora bir ya. Oh. Bar. Coba Nak. Dek Winong sama Mas Gimana? Ludo. Oh iya. Dioper, dioper. Ya. Oke. Assalamualaikum Om. Salim. Sik, HP ku tak patanan. Kenapa? Muni neng kok. Aku telepon nang. Salim dulu lah. Ya. Salim ya Om, sehat ya Om. Ya sehat dok. Aku harus ketemu sampean iki bangga sehat dok. Sehat jasmani, sehat rohani. Ati iki wis seneng mergo ketemu karo wong ayu, raga ya semangat mergo ya ketemu karo Mas Ayu pun tadi. Ngoten. Ya. Tapi saran saya kalau ngobrol tuh ditatap matanya ya, jangan nyelonong-nyelonong gitu, salting dah sampean. Aku itu kalau natap kamu itu maaf ya, mata itu kuat, tapi lainnya itu kayak begitu. Hati kuat. Ya. Jangan bertanya tentang apa-apa. Nah. Satu Kenapa? kata untuk sampean, saya selalu siap untuk mendampingi. Terima kasih ya Mas Tapi Lidi. hanya malam ini. Lah, kenapa kok malah besok? Lu kena perpal. Ora ta, ngene iki kan lagune calone lagu Gubuk Asmara. Ini kaya samamu settinge ning gubuk ngono. Oh, Bir ki kita. ning gubuk. Nggih, Nah, nggih, mengko nggih. Mas Kluthuk ki ning pantai. Ayo. Ayo iki ning anu gubuk sik gubuk. Oh ya pas, neneng pantai pas. Dek ya wis siap katok renang barang iki ya. Di roman iki. Ayo. Iki ning gubuk. Mas Klidik, Kepiye diajen? di gubuk ini aku merasa nyaman Mas Klidik Senajan karena to. bersamamu. Gubuk iki mung saka gedhek. Gedhek kuwi gedhe, dek kuwi sok kala awake dhewe sesandingan, dek-dekan. Iya Mas Mula Klidik. tresnamu lan tresnaku tetep tak jaga sakjroning atiku ya Diaji. Nggih Mas Klidik. Dadi iki settinge ning gubuk ya. Oh. Ning gone gubuk. Iya. Lah ning pantai. Kowe ora nek kursine ya no? Enggak ada. Ngadeg terus lak kesel to? Iya. Lah dadi kursi. Ayo. Kluthuk dadi kursi. Kursi pantai. Iya no, ning pantai mesake sing wedok kesel ngadeg terus ora. Ya. Iki Kursi pantai. Kok kaya ngono? Kursi pantai yo ngono kuwi lho, Bos. Ning aja mlumat. kursi pantai ya murah. Murup ki lek ngene iki lincak goblok. Kursi pantai piye? Oh. Lah nek ngono nglingguhi piye terusan ora? Dek Winong, aja mbok amati senajan to iki kursi pantai. Iya. Kowe yen samongso-mongso pakune motor tutuk. Wis to tak jamin snep petengku. Ada pakunya ya kursinya? Tidak ada. Oh, enggak ada. Sayang. Awake dhewe iki bengi iki pacarane kebon. Di pantai ini settingnya pantai etok-etoke. Kebon iki lho. Iya. Ojo cek-cek tapuk iki. Pak kok galak banget nih Pak, saya tuh nggak bisa digalain loh Pak, saya tuh orangnya lemah lembut. Oh, iya. Tuk, aja galak-galak karo wedok lho ora. Wong itu lek digalaki runyam, Pak.
Lah digalai ngono dadi mesake bocah ngono. Ben ini pembelajaran. Untuk apa? Wong lanang ben bebas. Terus nek bebas terus piye? Loh, bebas kan yo. Lho saiki wong lanang ki yo butuh jagoan karo kanca. Ngantek dhewe di karo bojo, pamit. Nduk aku tak ngopi sik. Ah nang ndi ngopi? Klunuh. Ya bener. Ya bener, Pak? Bener. Padahal wong lanang mek ngopi. Kasih pengajaran dan pengetahuan. Nek nganti enek wong wedok wani karo wong lanang gedene wani apa ngrusak HP-ne si lanang kuwi baru banget. Kleru, Pak. Kleru. Aku imbiyen yo iki terus terang, Pak. Nun sewu. Saya itu lek ngomong geger karo bojo, dalam hidup berumah tangga itu 1 tahun geger, Pak. Karena kaget hidup berumah tangga itu seperti itu. Iya. Kula niku mbiyen nesu, kula ora tau nangani bojo kula mergo kula eling secara fisik itu ada undang-undangnya. Betul. Kula mesti barang sing klojur, Pak. Kipas angin, HP, TV. Apik. Kula mesti kula bantingi, Pak. Terus saiki Loh, saya anggere bareng nesu bojo kula mesti luluh. Akhirnya kaget. Waduh, TV iki fatal iki. kadung 750 jelemput ta. Akhirnya kula tau nesu arep ngatong. Wah, 250 iki. Oh, arep mbok banting kipas angin. Pasang waduh 250 ya aku. Saiki ora ya? Saya enggak, Tak perlu derajat. tak banting akhirnya marang aku. Wis yo iblis kok iki. Kula tuh mbok banting. Jangan di Fotone. Kaya Mas Kritik ini iki lho Mas, soslit niki contonan ora tau galak ya Mas. tresnaku kaya ndine gamelan, demung lan kendang. Kok sakit ngoten Mas? Ya pengen ku iso ngambung tur ya iso nyayang. Sampean kaya apa, Mas? Kayak suling. Apa itu? Awakmu tak susul ning panggah eling cah. Tresnaku kaya slentem, Dik. Apa? Kowe dadi wong wedok aja sok slinco ing tembung. Tetep gemati karo Piyai Kakung ya, Nggih Dik. Kang Mas. Terus aku kaya rebab Apa? sing tak arep-arep mung abab. Dadi kok lha kok ngene apa ngendok iki. Dirayu lah kok ngene. Lah kowe iki action kok. Lah ya ta, mesti nelek ta kowe. Sing dadi jalak mulai niku ngono lho. Ngono kok ora. Bawa. Suaramu aja nganti kalah karo Iya Mas, Mbak Yu sitok iya Mas. Ya, Dik. Bawa ta Pak? Asmara Dono. Anu apa kuwi gubuk asmara? Bocong. Bocong. Wah, ngawut dicitakan. Aku yang guyu. Nyingkar nyingku. Oh iki sembah nuwun Pak, sembah nuwun Pak. Banun Pak. Aku mau ngelap air mata, bukan itu kamu tuh sok tahu toh. Kuwi tisune kancane Modus bojomu iki, kuwi. modus. Apa saja. Aku ngomong Aja film nang dikekne Gah, bojomu. mbok lewek nih mburi. Ora. Ngebet iki jare kok teles iki. Rada rene, Dik. Wiwitane Air matamu. nyingkar nyingku. Dik, Dalam Kang Mas. kamu suka pakai gelang ya? Iya Mas. Sik kuwi lho, bar nggih ngelapi kok. itu, dilebokne nang iya jero itu kambing ditaruh apa mana kuwi? itu? Yang gue kenang-kenangan. Gur tisu ada. Kowe iki aja gur kenang-kenangan. Dek iki wedake sinden mbok gowo ketut tenan kok iso. Nggih kenang-kenangan. Contohnya nadimu to. Wah, Aku ki duwe mas kaya sampean iki kaya dene tak jaga asmamu ben aku ki iso ketut karo asmamu. Apa kuwi ora kwalik di? Sing jago ki pun kakak. Dapur 6. Dapur anem. Sane iki lho. Nek iki bocah ibu. Ya banyak. Koyo ketok gede digogloh lho di. ya bir, nah bir. Lingsem yen kemutan. Kamu TikTok komennya kok gambar aja. Yen ndak sawang pancen pantesmu nggon konde kuwi diselipi kembang melati. Kok sakit pantes? Kembang Kang Mas? melati kuwi nggambarake arum. Arum ambune njur nyenengke nggon panciumanku. Nek mawar pripun Kang Mas? Banci banci. Ya aku ketoprakan delampok iki. Tak kolaborasi panciumanku. Kuwi dadi kucing. Lho tegese ngambui seneng. Mangsa. Ya Dek ya. Sesuk iki tetep nggih kembang melati wae. Nggih. Kembang melati aja sampai sampean dadi seniman sing tiru-tiru ya Cahayu. Iki kembang melati digawe kono iki kembang melati ndang dicepot, sesuk diganti karo kembang turi karo sambal pecel. Terus Ben deledek tak dilati cengeng. Lah ngono. ya nak gede kowe nang.
Sing sae ya cahya ya. Tapi kok gilap. Lelampahan kang Lah besok gilap ya. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Pak, aku nggak bisa kalau diliatin gini, Pak. Nggak bisa aku. Soalnya piye ya rodok gila sithik ngono lho, Pak. Soalnya terlalu dekat. Santai kae. Santai aja mbok. Lihat nek iki lho. Telepone ati aja. Ono lho, surat ning ndi. Kata-kata mbok aja gila. Jijik ngono lho. Gila ki dalam arti dia itu itu adalah giat. Lo itu loyal. Jadi kami tuh mempunyai giat loyal yang tinggi ngono lho. Ya. Nah, Jangan deket-deket ya, babnya agak mambu. nah. Aja meneh kok koyo aku dhewe ra betah. Lo abab itu adalah A itu amanah. Bab itu basi. Piye kuwi? Amanahmu itu Basi. jangan sampai basi itu loh. Daluwarsa. Nah, ngono dadi kudu amanah terus. Begini terus aku koclok. Aku lek. Ayo nang ditene nang. Dimpet sik nang, dimpet aja disawang karo meremai. Nah, ayo. Dari jauh, dari jauh. Lelampan kang Toan. Awuri. Timbang gila. Timbang sampean gila wis ngene wae. Brongsong ya tewel ae ayo. Tawangi. Tawangi. Diterang aku ya. Pripun? Tolong dino. Nyapa? Dasku matang. Ini bekas apa ya? Iki gorengan. Lah ya padha karo ngangge orang aring kok ya. Tak kon ngesok lho kuwi kok. Sale iki kok iso. Wes lagi temen iki dagelan ndase ambune haji lagi ya. Ya. Pak juara. Terakhir nang. Tresno tulus nadyan nengku Bob asma